nyoba gawe jeneng pati. Iki santene, iki jenenge. Ya Allah, di apa? Di sendoke merucut-merucut piye iki carane mangan. Lho kaya lem. Iki jeneng pati. Guys, Adi mama di sendoke nyeglok-nyeglok merucut-merucut iki piye? Nah, iki digujuki nganggo santen. Wah, nikmat. Di sendoke kok merucut-merucut toh? Angel. Tapi nikmat, guys.